Sopo iki? Aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungsa matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lekno mripatmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedhela. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Heeh. Wah, iki akeh, akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggep bergurau. Ata aja anggep sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet ngapa. Mbok nek ora iso crita iki rasah crita, Gong. Kowe butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal mboyong Semar. Arep tok boyong-boyongan, ora masalah. Arep tok kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajempel. Karang Kajempel ki bumi kelahiranku Mas. Karang Kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kadempel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh nalendra. Ning kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki, satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya mung aku. Walah. Eh! Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono ning endi papane wong neter kanthi dayan? kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapan ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Kyai Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune kowe abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bangenan. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Modar kowe. Ora ana centelane apa? Ora ana iki, ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune eneng centelane kok ora eneng centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara? Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget, aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten dawuh, kula mboten akon sampeyan, kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku Ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampeyan kula kon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to. Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kan men padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Weh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampeyan kok. Masa sing nendang sampeyan sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau, tumrap aku kuwi didhawuhi. Ha nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakapenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Modal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa-apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Lah kok gagap-gagap to. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Semarika den prayitna semuriris Semuriris eko balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Om bilahing Ilahi awigna mastu purnama sidhem awigna mastu silat mringwang jagat karana silan tandha kawisisaning bisana sono sinawung lang lupis temasus tantun lampahing buddha jinandur tutur katela tulat-tulat melap ding paradya pinursita upama praniskara karana jitu ing jaman purwa Dinarti tameng lalu tomang ketekapasan ing gupita tan renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murweng tata sebebyar dumadining wayang purwa Purakaning kandha narik lunting basa dungeng gunung musurasa lan narasaya karaos mulat sarirohang rasa wani mruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nakup caing carita becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darma Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dari bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawabating krembya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron mono miyang buron toya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan narik Sang Hyang Rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing harane bukir abang mrengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu Sang Hyang Arka katon sumeblak kanan kiring abang esmu jenar kaperbawan dari Sang Hyang Basanta tanem tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung-gunung lan gendanu kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tan watawis dangu sulahing kawula dasi dene rarsa ngupaya boga nggarap tegal sawahi anglo slur tanah pedhute sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan samarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon narik kados katon melok dening keblat papat lor kidul wetan kulon Senare jagat kang samrubul biyada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ingkang ngembari kekuwunging padukaning Karang Kadempel. Ya winastaning klambi sireng punapa ta winastan Karang Kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh. Woh-wohan pala kesimpar, pala kependhem, pala gumantung. Dadi reja raharjaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila winastan klampis ireng. Karana telenging padukuhan wonten wit klampis ingkang ulusipun cemeng. Nadyaning padukuhan wonten wisma batur limasan sirap sepuh kang wis sirep randut senggun ingkang wis saumur gebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenge wisma katingal kumalebet Sang Dwiwarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah sinten to wau? Ingkang katemben lenggah cinandha tanah sanes. Amung tetungguling padukuhan Karang Kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih panakawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Wong Boga Sampir Bojo Gati inggih Kyai Ismaya. Semar tegese wis datan kasawaran saking kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka naya ulat antaka tegese pati. Yen mrejug peteng atine lara ati Lurah Semar yayah kaya wong mati. Badranaya badra rembulan naya ulat yen pinuju karenan penggalih ulate iku Lurah Semar yayah ulan dadari. Saronsari sak paripulahe tansah nengsemake ora saru malah sari. Duda manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan. Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satya kang nggayuh kautaman. Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata. Sabar drona lila lan legawa. Wong boga sampir tegese jalma kang wis kalih saking panggodha pangrencana. Wis datan kenggo dening kanikmataning donya. Anane amung sarwa merdika lahir tusing batin. Bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang siya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dewi muni saking ismuning cahya weninging gesang. Lurah Semar nindakaken darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikolehake sahiratri ingkang den ajab amumulyaning bangsa luhuring praja. Sentosa lire tansah teguh ing penggalih. Datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Akarya jagat. Wicaksana lire poning paningal limpating kawruh negungake pangaksama ada dasar adil lan bebener. Prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripolahe amung sak madya witing lopa amung sak glugune. Datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Mila datan wolong lamun kula Semar nadyan derajate ngaceplik menang sinebut Sang Pamong Agung. Sinuyudan dening wong kawula saduka Karang Kadempel turta cinaket dening Sri Naranata. Awit saking pangaribawa Sang Pamong Agung nganti kenging binasakake wreksaka gigire murup bun-bunane datan kenging pinidak wewayangane persasat dewa pengawak menungsa menungsa kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Sinten ingkang cecaketan lawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidra temah lalongso minta aksama. Sarandunging badan Lurah Semar tetela dadi perlambang sesulang bebudhen luhur mring para satru ingkang kadherekake. Pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta manteng ciptane. Pasuryan jembar tegese sabarang gegayuhan iku kudu sinartan padhang polatane bingar atine sengsem rasane pamrihe dimen ora galap gangsul tumindake. Mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulata marang jatining lelakon. Asta tengen uding asta kiwa gegem sung pepenget mring para satya ingkang kadherekake. Nengenake kautaman sumingkir saka Dursila, pamriye dimen kalis ing sengsara, uwal saka penandang lair trusing batin. Terus ajukana deng lenggah madyaning pendhapi dadak sakeling mangke. Kawis rawuhipun sangganing para Pandhawa. Miwadatan kantun nata ing Ndrawati, sumawana nata ing Mandura. Dadi grawalaning galih Kelurahan Ayantaka, mulat rawuhing sangga para pepunden. Tambuh-tambuh sutaning galih boyana pari gawe apa? Dene sangganing para pepunden rawuh madyaning pendhapi ing Karang Kadempel. Nadyaning Jawi andher mblabar sangganing kang samya gantung seba. Jejel riyel rapet pepet pipit prasasat ato pandengkul datan poswa. Kalendiri tasih katingal tidhem madyaning pendhapi ing padukaran Karang Kadempel. Nalika semanten dadak sakala kepireng swaraning kentongan ing karo pratandha bilih kula Semar arsa medhar pangandikan. Dadi kamana wijining pangandika ki Lurah Ayantaka ingkang dereng kababaring lisan. Dewa Tirta. Tetinon ning pasewakan busana maneka warna. Puspiteng mudyana miang pandra sarwa rukma ranggeng manik nara nara wata Prabanyo kang sumirat kenyaring teja leliwaran lir sisiring adit ong ong wimbo kekandamre katiuping maruta maruta mando sabaran mangambar ungas ong blegegekugek sadulita mel mel. Persasat kadidine kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon kerawuhan ndara-ndara kula, Ndara Pandhawa, malah sinuwun Ndarawati, sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ah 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 ah. Niki enten napa to, Gus? Lah kok janur gunung kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yo yo Kyai Semar. Wis ndak tampa karya bumbung penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampanana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah, nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaning nata Ndarawati ana ing pendhapa. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Semar tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Kakang Nayantaka. Ah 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 nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan. Lah nala Gareng Petruk Bagong. Ah, Karang Kadempel kerawuhan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepundenmu ingkang katemben rawuh iki. Panakawan anakku. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Iya, nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ora usah kesusu to, Reng. Ayo mbagekke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya nala Gareng wis ora kurang kepenak. Iya, nala Gareng kaya wis ora kurang prayoga. Sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah, Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya iya. Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, panakawan kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Darma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya iya Bagong. Ndak tampa panakawan Bagong pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula windadosaken jimat paripe. Sinuwun Kerasena. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula windadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjung. Yo Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Bektiku katur ya, Reng. Oh iya ya di tak tampa. Pangestuku tampanana. Truk bektiku katur. Iya ya Dik. Bagong pangestuku tampanana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti pangabekti kula kunjuk. Iya, lah kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene atiku Bagong pangestuku tampanana. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya, iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah, Pak. Iya iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun inggih ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe, ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara bendaramu. Nun inggih ngestakaken dawuh Bapak. Ah sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula, kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke, Ndara? Kula ingkang abdi pun Semar nyadhong dawuh, Den. Gagang Semar, kula wonten dawuh. Ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Nayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma Kusum lan sakadang kadian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikan Kyai Semar, kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel. Ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa Kakang Semar, Kakang Nayantaka. Praptaning Nata Ndrawati ana ing Karang Kadempel. Aja gela rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana aku prapti ing negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarep ning Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darma Kusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi Kakang ngemuti lamun Nata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang amung sedhela, nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ingkang ngomong lawan Nata Ndrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengaring Kyai Prabu Darma Kusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar, semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darma Kusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa, Baladewa kepengin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andumbani marang lekasing Kyai Prabu Darma Kusuma, Kyai Nayantaka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Sak apik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten jana loka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti Dene seperanganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya pepunden kula Pandhawa? Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya ndara-ndara kula Pandhawa? Satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan mboten. Sampeyan pun dadi nalindra, pun kekucah brana picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling karo kawula sak padukuhan Karang Kadempel, sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Mongko racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja, nayaka praja tiyang-tiyang sing kedunungan derajat pangkat, sing dedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye to uripmu, piye to kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti dikethok-kethok, ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh dikethok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Lah niki lho sing marai ati kula keloro-loro. Kula niki mung kawula. Lah kok dadi pepunden-punden klumpul Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sak kiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik, wekasan bakal tumular dadi loro, loro dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000. Ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to, Den? Iya, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikane Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murwegat binerkahan yuwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun, Ndara? Kakang Semar, supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah, niku langkung prayoga, niku langkung prayoga, Ndara. Monggo purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Hendra ingkang puspita rum asiring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo. Oh. Mawe raras renaning driya ong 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 ing. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat ngebita mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun. Apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel? Kakang Maradiage wangsulana pitakoning Nalindra ing Amarta iki Kakang Semar. Mangke riyin. Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing nayaka tumliyana peranganing punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar. Dosa apa ingkang disandhang dening para Pandhawa? Mula pitakoning Nalindra ing Amarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka. Apa pancen bener kaya mengkono? Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar, Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel, mesti sakbiyantu marang Kakang Nayantaka. Nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel? Tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wewangunaning bale desa? Apa wangunaning bale wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyayine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa? Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing endah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel, supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku le ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil, supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa, Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula, kula niku mung batur. Nadyan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sang Hyang Ismaya. Monggo le ajeng ngandha kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sang Hyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh peranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari Tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kalih kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna, werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit, sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den, niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Yai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik, merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padhang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel, kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa, rong desa dadi telung desa, telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan, terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi, provinsi. Ha, provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa, kawulane pinten-pinten suku bangsa, ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dhateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu ditunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Besa beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh. Ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat-tobat. Kakang Semar. Nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mengkono. Malah ora usah dadak tedheng aling-aling kanggo kuncalane negara Ngamarta. Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Wih lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku jangkung kersane Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka Mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga jangkung marang kersane Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal selak. Wah Semar, nadyan aku mbok dawuhi njegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake, aku saguh. Matur suwun, matur suwun. Tentrem ati kula. Wah kaya bapak iki nek muni digayuhan kaya ndoro-ndoro kok ya krasa ya, Tru. Heeh. Tur kabeh mendukung, ayo kuwi lho apike. Ha ta, Tru? Ha iya. Wis lor-loran apa, Tru? Wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe nyambut gawe sing apik ora lor-loran ora. Ha iya. Gumun aku karo bapak. Aku ya gumun kok ora. Ah kowe iki mung anu jenenge ngegongi ora, aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar, aku tok dawuhi apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar, aku tok kon jegur segara, aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus ya? Ora tau adus. Arep jegur segara kuwi maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing dingendikake mau iso kasembadan. Bapak nek wis muni ngono kuwi, oh, idu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese idu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra-nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Pak, Sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggonamu ngopo? Wis nggon aku ki perangkate jan ora sip. Entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok dikethak-kethok, kethak-kethok, lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iki kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Kok padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik iki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti ora wani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cek. Iya. Cek bilang tutung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedange ngetokke. Engko sikik, engko sikik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe, Mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat? Asat e. Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih, Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to? Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ora dadi ngopo? Ora usah repot-repot Bagong, aku wis sangu bioglas. Wah, gaya lho. Minuman kesehatan. Heeh. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih tok ning bioglas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mingajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo prabeya. Minyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah, sengkut gumregut mbangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Gundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujude napa ndara-ndara kula kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Iya ya Semar, aja kuwatir, Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya. Sikra-sikra yen permana ganca, sikra ngraken awang sesangka. Nalendra mbak marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya ong. Kurda-kura reka kiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wang wang ong ong tidem madaning padukuhaning Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken pandikanipun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legeg madaning pendhapi ing Karang Kadempel. Nadyanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri keseban bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan mrokorake gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalendra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan. Minggah madaning pendhapi galeah-galeah nganti kaya barong nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae Bale lumut ambrek ganggeng bawita dedenceng dencengan rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadhong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati juru dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, dalah. Wah, tobat tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan kebrebeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul barang aku ketemu? Lho, lah mung wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wismaning kawula cilik. Wah, dalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Mongko Semar mapan ana ing Nusa Jawa, aku mapan ana ing tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku, aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja? Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng? Oh, Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar drajating batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong ngelok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan apa lho? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur Jumati kuwi. Niki ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter, tinumbak bengkung sinuduk putung. Ning negaraku Semar kuwi tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena, nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, merga saka kondange Raden Bratasena, saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku, aku wis dadi ratu, aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati mbau denda ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudara. Iki iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal, Pak? Gusti. Turu apa, Reng? Heeh. Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk enak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biyo-biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau? Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar, wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalindra ing negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku akan dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan wekasan nandang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning pati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pagebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Yen ta ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema, kowe tak boyong ning negaraku ora ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari, Mbak, ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pitukon apa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae, kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Ya. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing prada mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Ketoke iki ratu bekas bakul obat ketoke. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Botasari, Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku ing Botasari, Mbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Botasari, Mbak. Tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora mboyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku senggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngluda paripeksa kelawan kowe. Aku ngluda paripeksa kelawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sopo iki? Aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungsa matane gedene raja jamak-jamak. Iki sapa iki? Lekno mripatmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nyilih sedhela. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggep bergurau. Atau aja anggep sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbok nek ora iso crita iki rasah crita, Gong. Kowe butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet-cerewet? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal mboyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kadempel, sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning neng dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo ta? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi pepalange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh nalendra. Ning kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki, satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya mung aku. Walah. Eh! Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Yai Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Modar kowe. Wah. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget, aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten dawuh, kula mboten akon sampean. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong Jawa kejaba nek aku Ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to. Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kan men padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau, tumrap aku kuwi didhawuhi. Ha nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakapenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dal ora balaku akeh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ha kok gagap-gagap to. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono to karepe. Mengarlungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire piye? Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ora tututi. Gong, gong rasa edan ora sah, rasa. Gong, ora sah. Ora sah di merasa di ngono ora? Ora sah to. Sabar, sabar. Karo Bendara kok semen ngono. Semen ta, Tru? Ora sah. Mangkel aku. Guguh karepe dhewe. Aja tok pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe yo gawe masalah. Gawe masalah apa? Aku ya, Tru. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Ha mau tak tutupi iki ya ming kanggo akting kaya mudara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mung gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun, kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar, aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane saiki do metu njaba. Iya. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, iya, Panakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya ya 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 karo calo karo Petruk barang ya Tru. Ayo. Lah engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing saklebeting Bale Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar ngestoke dawuh sakwontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Heeh. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak ya, Pak. Ha iki nggo aku e. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula. Sarwya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggiya yuwana. Iya Kyai Semar.